Dapat mbah dikon yo bentel lah. Yo bentel iki piye? Yo lengae ditutup. Barang lho. Apa Mas Gun? Nah, seneng banget dia. Mbah Dikun itu inspirasi, bukan hanya inspirasi. Selamat sore Mbah Dikun. Selamat sore Sugeng Santen. Sugeng Santen. Mbah Dikun. Ini tahun ini bulan ini tanggal 22 April 2024. Ma. Ya, sedang memperingati Hari Bumi. Napa maknanipun Mbah Dikun? Anamung kula dereng mangertos aslinipun Hari Bumi niku dadi anamung kok wonten Hari Bumi sedunia. Nggih. Kula matur sedaya